wis mangan. Aja lali mangan lho ya kesehatanmu. Oh. Brek, saiki aku kate ngomong gawe arek lanang-lanang singket ben ora entuk pacar ae. Bingung ae entuk pacar. Terus yo pisan gawe arek wedok. Yo opo sih sosok arek lanang sing apik iku? Apik dalam kata lain yo ganteng, tampan, menawan, cerdas, unyu dan aduhai. Arek wedok mesti kuber sing koyo ngene iki. Iya toh? Yo, aku lah wis ngomong arek, badokan sembarang kali di dunia iki ora ono sing perfect. Jadi, di kesempatan iki aku kate bahas yo opo sih pria idaman wanita sing spesial iku sing genah iku. Cek nokon kabeh arek wedok gak salah pilih. Sing pertama, arek wedok iku seneng arek dempal kadang. Sing awake gede. Kon ropo? Ya soalnya gede awake. Hey girl. Tapi lek kon gak gede, gak dempal. Mbak. Oh, sih kok mesti gara-gara mek krempeng keceng ae arek wedok mesti wegah. Hei arek wedok, arek dempal iku biasane yo kadang nakal lho. Terus yo opo lek sing dipingin aku mek susumu tok? Susuku. Apa? Next manere iku ono tipikal arek tampan. Yo, pria tampan. Opo pria zaman wanita iku kudu tampan? Gak mesti. Arek wedok sing ndelok video iki saiki rungono saranku iki. Ojo ketipu kesing joboe. Iling-ilingen iku. Ojo sampe kon terkesima wajah tampan tok. Tapi atine bosok. Sing dadi kartu as arek tampan iki rek. Selain tampan, arek-arek tampan iki yo pinter gombal. Boyo tenan lho iki. Pokoke boyo ya. Hi girl. You look beautiful today. Tampaknya surga kehilangan satu bidadarinya hari ini. Mata indah, bola pingpong, masih kakao kosong. Lah tapi, lek arek elek sing teko. Hai. Opo sih opo? Oh, kok mesti arek elek iku mesti soro. Lek kon wis elek, oon, gak iso apa-apa, miskin, isinan, wis pokoke gak ono harapan. Ojo kuwatir. Kuncine gawe ngentono atine arek wedok iku. Terus gawe arek wedok pisan pria idaman wanita yo iku iso nyanyi. Oh no. Suaraku apik ya? Yo lip sync. Dadi mulai saiki waleno awakmu gawe nyanyi. Kirimono nyanyianmu iku. Kirimono sing akeh nyanyianmu iku soal iki jurus sing paling jitu. Tapi aku gak yakin berhasil apa ora. Tapi kon kudu nyanyi yo pokoknya nyanyi. Terus kirim nondang karena pria idaman wanita itu berani bernyanyi di depan wanita. Iki teorinya sopo sih goblok ini? Teorimu dewe. Oh iya sih ya. Ya wis rek ngono lare pokoknya ya. Bernyanyilah jalan keluarnya itu. Lah ya kemana? Kata lewat jalan di mana? Ya, menyanyilah dengan merdu. Niscaya wanita akan jatuh ke pelukan. Apa sih? Ya wis ngono lah. Terus lek kon pengen nyanyi-nyanyi sing asik, ojo lali maca deskripsi Denisor. Waca Denisor. Oke, waca Denisor. Nah, koyo ngono ae aku selabudan ta lele Wasunari iki ya. Wis dinteni wong-wong akeh ya. Oke, bye.